Kowe weruh milung. Pun dugi jebres. Bilung. Dalem. Rene. Gak mau. Ayo Rene. Kula nulung. Di sini saja. Sing lerekne kathok nguyuh mau sapa? Napa ora entuk wong anyang-anyangen? Ngawur nguyuh Raden Jambu. Gak, aku ora nguyuhi kok. Mung tak depne rono. Kenek Raden Jambu Mangli. Ora kena, aku nguyuhi godhong lumbu kok. Nguyuh ki nek nibangkan godhong lumbu apik ya, Kang. Mak turune terus glinding piyak. Wandamu ora Apik kae ya. Aku kelingan ndek cek cilik. Nglumpukke ledhu ta. Kok nek wis dhuwur kae terus disikut. Terus diuyuhi ngono. Terus dekokke terus didukiri kiwa tengene. Terus dadi cowek. menengo. Yen pangapunten Raden. Saka pangrasaku wewayanganing Sukeksi mung tansah nglelida telenging nala. Oh, mbok empun lho, Den. Wong ajeng bebojoan kok mung sedompol. Niku putraning Prabu Sumali niku tesih derek sampeyan dhewe. Kan mulih napa ngalangkol niki kurang wong wedok sing ayune ngungkuli Dewi Sukeksi. Sampeyan niku ngajeng golek masalah mawon. Kowe ora tau ngrasakake gedhening rasa tresna kok. Empun, kula pun wareg nek mun rabi men. Ya nanging siji iki beda kok. Selawase aku tinitah ana ing alam padang ya lagi iki aku kagubel rasaning rasa tresna. Satemah kuwur paningalku. Lawur mripatku. Nanging upama ta ora tak turuti deping rasaku kang kaya mengkono. Tresna manuruping jiwa luhur peparinging pangeran ingkang ora kena disuwun lan ora bisa ditampik, Gok. Ngono ngajan ngoten angge ndeleng-ndeleng. Kok isih malangi sedyaku. Upama kowe nyawang aku gandeng renteng, renggang gulaku mepyur pulut kelawan Sukeksi apa kowe ora seneng, Gok? Nek kowe piye? Nuwun sewu nggih, Den. Wong niku kudu weruhing rasa rumangsa, kudu ngaca ngilo dhateng badanipun piyambak ngaten. Cacaten Jambu Mangli sing kurang nggo napa? Upama taku mengku Sukeksi gage wadanen. Nuwun sewu panjenengan niku kabeh niku mung sarwa mrucut. Jabi Dewi Sukeksi sing muda tur kinyis-kinyis kaya ngaten. Rek ngembang bakung salirane kaya ngoten lim rusuh piyayine ayu tanpa cacat lagi bareng sampean cobi. Rambutnya apik-apik disemir abang. Men kaya Jerman. Lengen apik-apik ditato gambari wong uda. Nuwun sewu waja untu apik-apik malah mang prada grenjeng. Ngoten niku kabeh mboten marake bagus, ning wong niku nek keladuk mbagusi dadine mboten apik. Ngaten nggih. Dadi nuwun sewu upama dadi kelakon garwa Dewi Sukeksi terus panjenengan tindak jagong piyayi loro. Tindak jagong sesarengan ngaten nek disawang wong pirang-pirangan kaya Dewi Sukeksi niku nuntun herder. Belanjamu sasi ki tak wenehne. Sasi ngarep aja melu aku. Oh.
Ya melu Orlando. Ora nak campur sari melu Orlando. Pokoke aku nek di grup mah. Ning nek jawilan gelem. Pripun? Karepmu ora gagas kowe, Togok Nun. Kowe aja malang-malang Sedyaku. Ora bakal kendho dening pangemaning sapa wae. Wewayanganing Sukeksi mung tansah katon ning paningalku. Ning sampean gelar sayembara perang niki lak karep sampean dhewe. Sampean apa mboten ngerti nek ing Paman Prabu Sumali niku kagelaning penggalih labet saking sampean ngedekake sayembara perang sing gegerke kutha niki. Ora peduli. Pancen niatku upama ta ora ana kang bisa ngasorake yudane Jambu Mangli. Sukeksi bakal dadi jatuh kramaku. Nggih nek sing nglakoni purun nek mboten purun. Nyandi parane ora gelem karo aku njaluk sing rega pira. Monggo wong ngayel kan. Cacas. Nah aku ning trima murah-murahan 10.000 sak kelasane wis gelem. Terus karep sampean ora susah kowe malangi Sedyaku. Ning kula pun elik-elik ora sah mbok elikke aku ora lali. Ora bakal mundur dening keguntur. Yen wurung garwa Sukeksi tak entengake patiku kok. Nenggih menika ta warnane Nalendra Ngalengka Diraja Prabu Sumali Raja mangugung mangarang kabandha ngraos mungkaring Nalendra sewu negari ingkang padha mupu sayembaranira Harya Jambu Mangli nyoteng mangke andadekake tanrenaning penggalih Srinata Sekararum Gandawangi marbuk sumebar ngambar gandane kang putra Sekar Kedaton nggih Dewi Sukeksi wis malembar dumugi jawining rangkah marma kathah ingkang samya gandrung kapiluyu ewuhing driya Sang Nata Prabu Sumali labet panyuwune kang putra nenggih babaring sastra jendra hayuning rat panawanging neta tebih ingkang tinuju nglangut paguting paningal kapantok kuruting Cakrawala bawane Nalendra ingkang masih kasinungan bramaning angka ten bangkit menepon condriyane anggung mubal babal nyadlangening kalangyan aklar pandamun cartina lir gegonang surem sorote tanpa cangkasolan pajaring
jagat dewa Bathara wayah jagat mangestu Ngkara. Andhatosaken sing aros sing manah kula labet rawuhipun Kakang Prembaning Dedher Penyu. Kakang kula ngaturaken bojo krami sarawuh handika Kakang Premban. Yayi Prabu iya. Niskala praptanipun Kakang manggih rahayu raliwat. Hastutining Rakanting Dedher Penyu tumrapa marang jeneng sira Yayi Prabu Sumali. Inggih Kakang kapundi inggo jimat paripih. Sawetawis kula mboten pepanggihan kalian sing ngandika Kakang Premban datana ing raos kula dhateng ngandika Kakang. Ya Yayi Prabu semono uga pun Kakang ing Dedher Penyu. Ngaturake alam moneng. Mula kang saka iku Yayi. Riyosipun Kakang sapatemon kelawan sira Yayi. Bot-bote nambani rasa kapang uga pun Kakang kepingin muningani kaluhuran lan kawibawanira Yayi Prabu ing Praja Ngalengka. Aduh Kakang Premban. Inggih mekaten kala wanggen kula Nyakrawati mbau denda. Saking pangestunipun Kakang Penemban sedaya widodha nirbaya nirsangsaya Kakang Penemban. Rama dewaning sun Yayi Prabu satemene waleh-waleh apa kejaba panjenenganing sun kepengin sapatemon kelawan sira Yayi Prabu yektine waleh-waleh apa pun Kakang mundhut aksama dene paripaksa ing ripalungguhan iki tanpa paliwara praptaku ana ing Praja Ngalengka. Yayi esining manah ora ana liya kejaba amung tinangisan sinambatan dening putramu Sidanapati. Wonten kepareng menapa Kakang Premban? Iya Yayi. Kejaba wis sapejagong sawetara lilanana pun Kakang bakal medharake sayektine praptaku iki bakal ngebun-bun esuk angudan sore putra paduka Nini Dewi Sukeksi keparenga minangka tetimbanganing anak Prabu Danapati. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kung kanwan rimang lirlena tanpa kanen Waduh, Kakang Penemban, bagya gesang kula dene ngatasipun namung sak anak kula ewa dene badhe kapundhut garwa dening ingkang putra Kaki Prabu Danapati. Nanging nuwun sewu Kakang Penemban, eman sanget wonten petangan ingkang rinaos ganjil. Upami tanpa pambengan ngaten tartamtu sampun kula aturaken lega legawaning manah kula Kakang. Pun Kakang wis wuninga Nini Dewi Sukeksi darbe pepanggil sayembara perang ingkang ginelar dening Harya Jambu Mangli. Perkara iki aja kuwatir mengko Begawan Wisrawa ingkang saguh ngendhak kekarepane Jambu Mangli